Omah ready unit tepate ndek Tengger Manukan Surabaya rek yo. Iki lokasine ndek jero perumahan. Perumahan apa ya? Perumahan Prahutani yo. Surabaya, Tengger iku lho rek yo. Lah terus Cowidek Alam Galaksi yo. Wis iki lho ready unit. Nah, wis saya jak langsung gak suwe-suwe jak. Iki ukurane 5 kali 12, regane 700 piro jak? 25 iso cash kredit KPR yo. Wis ayo. Wis oleh free pager ngene iki rek yo. Kena dibuka karo ditutup. Masalah karpot ombo jok kuatir mobil sembarang iso mlebu koyo Pajero Innova Los yo. Pas tapak depane wis koyo ngene, omahe boys rek yo. Perpaduan batu alam karo granit sing coreke koyo macan ngene iku. Lah terus nang kene iki ono lampu hias. Iki lek bengi apik rek yo. Berhubung aku ngontene iki awan rek yo panas wis koyo ngene iki rek. Nah terus nang kene iki ono ruang tamu outdoor. Cara ngono sampean nek duwe tamu wis gak usah digawa mlebu menjero. Ben kekayanmu gak diintip tanggane. Engko sampean nang kene iki lek bengi apik rek estetik rek ono lampune. Kok nang kene sampean karek nukokno apa rumput-rumpute iku rek yo. Lah terus nang kene iki ono terasan kene ge nyantai-nyantai isuk kerokan gak duwe dosa. Kusene anini anti rayap. Nah, ya. Assalamualaikum, subhanallah, wow, wow, wow. Loh, ruang tamu nih, yo, mau mewah, full wall molding, yo. Wis, lampu hias lo, yo, lho, merentel, yo. Itu kan lampunya nok biru, yo. Terus nang kono iku nok kaca sing super gede. Jadi omah iki pencahayaane apik rek yo, meskipun gak nguripi lampu panggak padang, tenang ae yo. Wis, kamare ono loro, iki kamar pertama iki. Kena gambekan sadu lek bengi karo bojone sampean ngene iku. Ojo lali kok kare sampean kono korden itu. Anggone AC ready, colane AC, colokane yo ready rek yo. Tapi AC-ne nggo dhewe, gak free yo. Lah, iki kamar kedua e. Kamar kedua wis hampir gede lah. Padha yo, gede yoan. Wis ana cendeloe anti pengap. Nah, posoan rek rada ngebleng. Nah, terus iki kamar mandine rek yo. Oh, kamar mandine mau mewah rek yo, gak kalah mewah karo hotel bintang 5 yo. Wis full granit. Klosete nggih kloset duduk, shower ready, ada sabun ready ya. Wis, terus nang mburiki ono dapur rek yo. Lho, dapure boys. Nah, kene gone wastafel, kene gone magicom, kene gone kompore, kok sampean karek kono kitchen set tok yo, lampune delon. Estetik rek yo. Nah, terus nang kene iki ono area laundry room. Area cuci jemur yo. Enak yo, soalnya nang dhuwur ku fiber. Kene wis tak pembuangan, kono wis tak kran. Iki cara ngono kene gawe wong umbah-umbah wong sak RT sik mut rek yo. Wis dekemo nang kene kabeh yo. Wis langsung digas rek yo. Omah iki lokasine cianik pol, ndek jero perumahan, perumahan Prahutani, Cedek Alam Galaksi. Ukurane 5 kali 12, regane 725, masih bisa nego, bisa cash atau kredit KPR. Info lebih lanjut, mau tanya-tanya, survei lokasi Bendino Tanterno. Wis gak usah izin, gak usah sungkan, langsung japri VWA. Untuk nomor WA bisa cek video profil. Assalamualaikum, bye.